rasa pegel. Sabar. Sing mau gagang ngenteni. Tobat. Orang nyangka Mimi Susi nepati janji. Balik mandi sing sapaku jental jentul ngenteni pikir pusing sebenere kula rasa keder pisan. Katonakan emane yen sayang katonakan sayange pader delat maningku bos kipli mari tepundang dadi majikan dadi gage buru-buru meneang du bos kipli bos kipli bos BSD SD. Oh, abangan abangan bener eman lan bener sayang sing arane bos kipliku. Film percintaan anak guna nih kanggo praktek besok lamun wis kawinan maka nonton ibar beca wong loro. Sing duwe nagrang.
bari sing ditembangi bapak pengacara muda sing paling ganteng dewek Mas Adi. Bapak pengacara, lamun meneng dodok bae berarti ya tegel temen. Maling-maling aneh. Ibu pengacara sing ditembangi bapak pengacara, sing bayar ibu pengacara dewek. Tulung bakal harapan ngupai ditungan dasi bapak. Matur kesuwun, mugia angsal barokah rezekine, sing sehat waras panjang umure. Ayo mama kliwon. Hari wong lorok wes nonton film percintaan kanggo petek yen mengko wis kawin. Terima kasih.